atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatim man nasya'u inna rabbaka hakimun alim. Wa tilka utawi mengkono-mengkono cerita sing kasebut hujjatuna tegese cerita tentang hujjah ingsun utawa argumentasi sing dukung ingsun. Watil kau titika mubtada'un mubtada' ini oleh ngerop Imam Suyuti wa yubdalu lan den gawe badal min sangi lafat tilka apa hujjatuna lafat hujjatnya. Allati kang ihtajja kang gawe hujjah ya kelan nadi sapa Ibrahim ya hujjah ala wahdaniyatillah ing atase isine Allah ketauhidane Allah min ufulil kawakibi. Ala wahdaniyatillah terus wa min ufukil kawakibi ala wahdaniyatillah min ngono. Ora ono wa min. Betul. Ihtajja biha ala wahdaniyatillahi ing atase ijene Allah. Wa min apa min tok. Ngalano hujjah min ufulil kawakibi sanging ilange pira-pira perbintangan. Wa malan perkara badhe kang sause iki. Dawi Imam Suyuti wal khobar iku atena Ibrahim ala qaum. Atayna iku paring ingsun ha ing hujjah Ibrahim. Arsatna tegese nunjukna ingsun hu ing Ibrahim laha maring ikilah hujjah utawa laha maring tilka. Tak gawe hujjatan ing siji argumentasi utawa hujjah ala qaumi ngalahno katase kaum Ibrahim. Niki oleh maknani Imam Suyuti tapi banyak ulama yang hujjatuna itu jadikan khobar. Jane nggih gampang dadi khobar dadi watilka utia mengkono kisah mujadalah apa perdebatannya siapa Ibrahim iku hujjatuna iku minangka hujjah ingsun maksudnya hujjah yang diajarkan Allah terus sifatnya hujjah sing napa atainaha Ibrahim ala qaum. Imam Suyuti milih napa tilka ni mubtada hujjatuna dadi napa badal dadi wa tilka utia mengkono sing wis kelipat hujjatuna tegese hujjah kita kan wa yudal minu jadi badal terus lagi atena hanu apa khobar. Tapi umumnya guru-guru kita ini baca buat seperti itu. Jadi guru-guru kita ngikuti nama qadarul mufassir isyaratan ila najar terus itu kan arabal mufassir ismal isyarah mubtada wa hujjatuna badal minhu wa jumlatu atena khobarun mubtada. Terus wakila inna tilka hujjatuna mubtadaun wa khobarun. Ini gampang nih napa? Tilka itu mubtada, hujjatun apa? Khobar itu lebih gampang. Narfa'u ngangkat ingsun darajatin ing pirang-pirang derajat ingsun ngangkat man ing wong nasau kang ngersano ingsun. Yo nak pakai qiraah kita napa? Narfa'u darajatin man nasa. Tapi nak qiraah yang lain normal lah. Dadi narfa'u ngangkat ingsun darajatiman ing pira-pira derajat iman nasau kang ngarepno ingsun iman. Bil idhofati lan idhofah. Dadi Imam Suyuti melok partai no. Idhofah berarti narfa'u darajatiman apa? Narfa'u darajatiman nasa. Nah kira iki to apa? Narfa'u darajatiman nasa. Bil idhofati lan idhofah watan minatan wen fil ilmi maknane tak angkat derajat fil ilmi ing dalam ilmu wal hikmati lan hikmah. Inna rabbaka satan pangeran sira hakimun dat sing bijak fisunihi ing dalam tindak lampahe Allah halimun dat sing pirsa bi khalqihi kelawan makhluk Allah. Wa wahabna lan paring lagu maring Ibrahim tak paringi Ishaq. Wa Yaqub lan tak kei Yaqub ibnahu yaiku anak Ishaq. Ko Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Kulan ing saben-saben suci mingguma saking Ishaq lan Yaqub hadena nujono ingsun. Mon titik. Wa nuhan lan ing nuh hadena nujono ingsun mingkop sang sedurunge Ibrahim Ibrahim sedurunge Nabi Ibrahim. Terus wa min dzurriyyatihi lan ingsun paring sang anak turune Nuh Nuhin tegese anak turune Nabi Nuh. Tapi iki jare Nabi. Jare Imam Suyuti, pokoke Quran yo ora dawuh Nabi Nuh wa min dzurriyyatihi iki rujuke ning Ibrahim bos. Nuh sing rasa apa? Sing muni ora Imam Suyuti ora pangeran apa. Ya resikone domir kan sing muni Nuh iku Imam Suyuti ora pangeran. Dadi dzurriyyatihi sowe rujuke sinten?
Ibrahim iso wae rujuke. Wae ra kowe lah. Aku ora di anak kira. Serepet mesti rujuk. Dawud ingsun paring ing Nabi Dawud. Jadi di antara anak turun niku Nabi Dawud wa Sulaiman lan Sulaiman ibnahu yaiku anake Dawud. Iku bener Sulaiman bin Dawud. Wa Ayyub lan ingsun paring Ayyub wa Yusuf lan Yusuf bin Yakub wa Musa wa Harun lan Musa lan Harun. Wa kadali kalan iku mungkon-mungkon kabeh. Kama jazena kaya malas ingsun bumi ing kabeh nati malas ingsun al muhsinin ing pira-pira sing apik. Wa Zakaria lan ingsun paring ing Nabi Zakaria, wa Yahya lan Nabi Yahya. Ibnahu yaiku anake Zakaria, bener Yahya bin Zakaria. Wa Isa lan Isa ibna Maryam kang dadi anake Maryam. Nah niki dawuh Imam Suyuti yufidu. Bawa pen ulang tafsir nganti ning akhirat kita ora khatam nang dunya. Ya ning khatam ora paham. Ning akhirat kan do pinter kabeh, tak ulang nek sok nang akhirat. Timbang mulang ning dunya cek goblok sok nang akhirat to. Pinter. Wes wae nang akhirat pinter kabeh. Fakashafna angkal fito aka fa basaru kal yauma hadid. Jadi goblok men dicabut kabeh nang akhirat. Oh ilang kabeh. Sak wonge dilebokno neraka. Ayo nek pinter tak ulang. Oh tak ulang nek tafsir. Buat tinggal telur udah dari cover ngaji. Karena begini, mungkin anak dzurriyyata iki Dewi Maksudi, ora Dewi pangeran iki Dewi Maksudi. Yufi itu memberi faedah apa iki dawuh anak dzurriyyata sak temne dzurriyyah. Mesti Yufi itu maringi faedah apa iki dawuh apa. Kaya maca tafsir gampil, wong anggere tak berarti ayat, nak mudzakkar qaulu ta'ala, ngono. Jadi kan biasa kadang wa nazala terus ayat. Itu berarti ya wa nazala qauluhu ta'ala. Tapi nak wa nazalat ya ayat. Ngono ora iso bocah. Ya dadi angger dadi misale bar satu peristiwa terus Imam Suyuti dawuh fa nazala qauluhu ta'ala. Nak fa nazalat ayat. Ayat. Buangkune ra iso. Ayo sampeyan tak ulang neh. Teras warga. Mau selek mangane lek terus ana konser pertunjukan ya ora maksiat. Kok senyuki widadari ayu yo mbok delok ra maksiat tak enak dadi jenenge. Wis do ngaji ora. Yufitu maidai apa qauluhu ta'ala. Anna dzurriyyata satamul dzurriyyah tatanawal. Iku mencakup sapa dzurriyyah auladal binti ing anak-anake anak wedok. Maksudnya ning bab istilah dzurriyyah. Sensitif barang-barang sensitif. Wa Ilyas lan aku maringi Nabi Ilyas bin Harun akhi Musa. Kulun saben-saben suci minhum sanging kabeh iku minas sholihin iku setengah sangking wong sing saleh kabeh. Wa Ismail lan Ismail bi Ibrahim wal Yasa lan Yasa alamu tilam Zaidatun Zaidah. Ya mesti Zaidah mergo wis makrifat dikai al. Wa Yunus lan Yunus waluton lan Lut bin Harun iku akhi Musa Wa kullan ing saben-saben suci minhum sanging kabeh fadl namulyakno ingsun utawa memuliakan ingsun alal alamina ing atase wong sak alam kabeh binubuwati kelawan status napa kenabian. Pokoke diwaca mawon mengke paham. Wa min abaihim lan sangking sebagian bapak-bapake kabeh wa dzurriyyatihim lan anak turune kabeh wa ikhwanihim lan kanca-kancane kabeh. Utawi ki dawuh atfun dian atofno ala kullan ing atase kullan au nuhan utawa di atofno ing atase nuhan. Wa min temin uli tabidi krana tabid nyebagian hukum. Li ana ba'dhum krana sak temene sebagiane kabeh. Sebagiane para anbiya iku lam yakun ora ana lahu kutibadhum sapa waladun anak. Kok Yahya kan gak diturunan. Lah ba'dhum des sebagiane kabeh iku kana ana iku fi waladi dalem anake ba'dhum sapa kafirun wa kafir kaya Nuh itu dia anak akeh, tapi ada salah satu yang kecelok kafir ini sinten Kan'an. Karena takut resiko itu ya pokoknya minu ditabdid nama sebagian apa? Sebagian. Jadi kan ada enggak punya zuriyah yaitu Nabi sinten Yahya kan. Ada yang tidak semuanya anak turunnya mukmin. Gini ku Nabi sinten Nuh. Nah untuk menjaga kualitas makna itu pilihannya min itu tabdid. Wastabena hum lan milih ingsun hum ing kabeh
Ikhtarna tegese milih ingsun ing kabeh wa dene lan nunjukna ingsun ing kabeh tak pilihno utawa tak tunjukna ila siratin maring dalan mustaqimin kang jejeg. Zalika uta mengkono-mengkono kabeh zalika din tegese mengkono-mengkono agama Allah kang hudu kang den tunjukna sapa ngake ilahi maring hadati. Iku hidawa ing petunjuke Allah. Yahdi nunjukna sapa wa taala di kelawan iki man ing wong ya sau kang ngersakno sapa wa ing man ibadi sing pira-pira kawulane Allah. Bon niku napa iki dawuhe pangeran. Walau asyraku. Diparil nglakoni syirik sapa para anbiya. Itu parilan sing mohal, law iku mohal. Umpama para nabi utawa para wong pilihan-pilihan iku kok musyrik fardhon ing dalem parilane, pengandiane. Jadi fardhon mriki maknane boten salat fardu boten fardhon ing dalem pengandiane. Cara iki kuno napa? Parilan. Mulane pentingnya ngaji, ora tau ngaji fardhon maknane salat fardu malah kalau parilan. Fardhon ing dalem apa? Parilane utawa pengandiane. Lahab kita yektine dadi kalebur anhum sanging para nabi utawa para kaum-kaum pilihan apa ma perkara kanu kang ana sapa wong akeh ya malu nang lakoni sapa wong akeh. Ulai kate mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh atena kambar ingsun ulai ka alkitab ing kitab. Di makna al-kutub lan maknane al-kutub pira-pira kitab. Wal hukma lan tak paringi ing ketentuan hukum il hikmah ta hikmah. Wa nubuwata lan tak paringi status kenabian. Fa yakfur mongko lamun dadi kafir biha. Aduh, mun makok mawon pun repot kabeh ya. Nerangno kowe ora paham malah wis makok fa yakfur apa. Lawas nak keliru neraka yakin sesuai keliru neraka. Mun kula terangno nggih, dados tak terangno masalah wali nikah riyen. Wali nikah itu misalnya kan kula gadah putri tasbihah, waline kula. Berarti rumakno tenan awas nak salah paham neraka kok. Berarti misalnya ya sudah tasbihah binti Ahmad Baharudin, terus bin Nur Salim, bin Nur Sam, ya sudah urutannya seperti itu. Sehingga kalau saya mati kok bapak hidup, berarti waline Dihan itu baik. Tapi kalau saya mati, kawan bapak kula nggih kapundhut, walinya itu tidak Hasan. Akhun Syakik, napa? Akhun Syakik. Hasan. Nah, di bab waliune kahruman awas nang kiye sing GR kudu tobat wong gedhe rumangsa kudu. Nah kowe sing ranti nasab ya kudu tobat. Mesti tobat gawe nasab maksudnya dia nasab. Karena iki urusane nasab banyak yang tersinggung. Aku yakin ngaji iki banyak yang tersinggung. Tapi iki solusi bentuk napa? Nasab. Rumono ya, teng wali nikah itu ekstrim. Jadi misalnya saya mati, wali itu abdun. Enggak boleh di karangan kitab berabun jadun keliru. Berarti ra iso ngaji sing aran. Ya dadi wali yuha, waline cah wedok abun. Kok sing aran muni sumajadun berarti rapati iso ngaji. Kudu summa abu. Mergo nak muni jadun niku kuwatire iku mbah kok ibu. Malane ngene fakih fanatik abun fa abu. Utawa misalnya orang pengarang kok belajar muni jadun harus langsung ditafsiri abul apa? Bapak. Gak oleh abul. Ini rumahno, awas rumah. Karena sekali keliru ya kayak rasa betul. Nah, lucune neng gone hukum Islam, itu paman itu kalah ambek akun sak. Jadi misalnya kalau gak ono, itu Mas Umam, Mas Fuad, itu kalah sama Hasan. Neng bab nikah. Neng Faraid ya sama. Faraid malah tuntas kabeh. Pokoke sekali ana ibnun, amun kholun wis ilang kabeh maksudnya. Ini penting saya utarakan. Ora kanca murid ta. Iku tambah ilang. Mun rumah. Nah, jadi keliru kalau ada orang bilang bahwa fanatik nasab bapak itu tradisi Arab itu keliru. Fikih kita juga seperti itu. Fikih kita seperti itu. Nah, wong Jawa itu fikih nyakang ning bab nikah anut fikih resmi. Tapi wong Jawa itu paling kacau ning bab nasab derajat. Dibak menangi dhewe. Dibak menangi dhewe. Misalnya kok Tuhan ini kok jadi mantune kiai, itu bapaknya mati. Mergo kok ngistilahno anake iku putu kiai ini iku kok gitu. Terus mati mbah-mbah. Mana nggak wong awam jadi mantune kiai itu mesti takabur. Mergo mbah di pateni dhewe. Dilang. Mergo wong nyeluk anake Gus eling bae, gak eling mbah kok ibuke ora eling
Bapaknya mati. Sampai bayar wani nilai gimana Mansur? Mereka. Jadi ini penting berarti. Jadi wong Jawa itu anak sombong itu, cepet menang itu. Di pejabat juga gitu. Pejabat iya mas. Wong roh gak misalnya baik puan kok Pak Taufik ya mas. Serah urusan. Tapi istilahnya butuh Pak Karno. Ya tak. Ada saya muni kayak mantu kiai. Meskipun naudzubillah misalnya. Itu mesti Mantune kiai. Mantune kiai ini terus ya sanak putune ya istilah inti sampai ning. Mati wis bapake mati, mbake mati wis ora kudu manfaate karo. Nah padahal cara hukum Islam bapak itu penting, mbah kok bapak itu penting. Malah mbok ning lah iki gak ganggu ning bab ali nikah. Dikados kula enten iki ali ade ipar kula ora kanggo ning bab kula waliun nikah. Mergo dulure ibu. Dal bojo kula anak iki iku ya. Iku wae ora iso dadi wae. Mulane apik Gus untuk ning ben gak ono sing mati. Kenapa ngene? Mulane wong biasa dadi mantune kiai kadang ora kuat suwe. Mergo sing sombong ora kiai ne Mas, malah sing wong biasa iki. Mergo sing dipateni iku bapake. Baik. Itu pembunuh karakter cara. Ya itu tak usul lho ben ning RUU apa? RUU kenasapan apa? RUU apa? Kenasapan. Lha iya to, kowe misale anake tutut wong bilang ya anake Pak Harto, butuh Pak Harto. Butuh Pak Harto. Sebenarnya anake Mbak Yeni ya butuh Gustur. Mbak Sy, butuh Gustur. Oh ngono kan. Di eling-eling hae. Jadi lan bingung, ora pek mantung biasa sawane kok sombong. Sawane ben tawa tuh mek mantung biasa, tapi kok iki dadi wong sombong-sombong wong iki pembunuh. Bapak itu apa ya? Padahal itu ning silsilah waline Kaijen. Misalnya Munib dadi mantune kiai, mestine kiai sarap mek mantu Munib misale. Munib dipek mantu kiai kan putrine kan binti Munib. Nah, Munib mati waline kan bapake Munib. Misalnya gak didulur kandung cawe wedok iki, malah dulure Munib sing iso dadi wali. Padahal saya iki mesti isin kan seneng wali kok dulure ibuke. Tapi kan gak iso dadi wali. Dadi wali itu dulure. Dadi golekno brewok-brewok yang lain itu dulure. Biasane wong brewok dulure kan brewok. Jadi lali Mas malah dolan ora wani, umume ora wani. Wong biasa dadi mantune kiai ilang Mas. Jajal lagi top sapa wae cek anake lanang cek wedok mesti intisape ning mbae sing keren sing apa? Sing keren. Iku ora kiai tok nang pejabat. Iya to, koyo anake Mbak Puan ya duriyae Pak Karno, anak putune Mbak Tutut ya duriyae Pak Harto. Wong ra ora Mas. Wah tuwa nyakang mari kiai debutan ya. Lah ya itu jadi perdebatan ulama. Lalu duriya itu apa? Jari Imam Suyuti tasmalu atau tatanawalu awaladal binti. Mulane cara bangun Imam Suyuti ono jawanine. Dadi Imam Suyuti gak masalah ngaku nasab wedok. Dadi gawe nasab. Lha iya Mas, nasab itu pancen masyaallah. Nasab itu dominasi tenan. Kayak kula misalnya teng Narukan, karena Mbah Sidik itu besar, Mbah Durrahman besar kan. Kula teng Narukan nggo status putu Mbah Sidik. Mbah Sidik ya wong keren, Mbah Durrahman sing wakaf masjid kan keren putu Mbah Durrahman. Kok misalnya Hasan ning Stuki ya cuma putu Stuki. Oleh Tuban putu Bandung Salim karena ya nak tepaan sing ngono, sing ora tepak. Kan mesti nyomot sing tepak. Wong liyane ra tepak. Lah aku kan kanan kiri tepak rapati. Ora pati kena kias kaya kula. Rodok sat maksudnya ora umum. Nasib apik kan ora umum ning Indonesia iki. Padahal kok ning Faroid utawa ning apa Mas? Wali nikah. Jadi nak Munib mati wis dadi wali, bapake Munib. Sing wis dipateni mau sing ya mati silang jale dadi mantune. Mantri kan. Makanya ini kan masalah. Nah, di Arab itu memang seperti itu betul. Makanya banuna banu abnaina wa banatuna banuna abnaur rijalil abaidi. Jan yo ngeri nek cara adat Arab. Rumahno tenan. Makanya terus kita tengah-tengah ning wali nikah ngikuti fikih resmi ning wali nikah, tapi ning kultural mboten. Maksudnya ning kultural iki misale koyo kula yo biasa.
Wae ning kultural perasaan kula misale mbek putrine ning dia ya butuh bangun. Ambek ning Diha ya butuh bangun. Pokoke ning Lirboyo juga gitu, Kloso sendiri semuanya seperti itu. Pokoke ning kultural angger putrane kiaimu sangka lewat putri, kita yang istilahno putu kiai. Paham ya ning kultural, tapi ning faraid tetep ra iso, dipaksa ning faraid mek ning nikah Enggak bisa. Ya tetep ra iso to. Misale putune yai sangka putri, kan tetap kalau ada masalah walinya ya abahnya atau dulure abahnya, itu pokoknya yang terkait abahnya. Jika aku lah masalah kan gak iso kaya Ali dadi waline Diha. Tetap kalah ambek Hasan, kalah ambek Mas Umam, Mas Suad kalau urutannya sudah memenuhi semuanya kan urutan dari saya, gak pakai urutan dari istri. Tapi ning kultural Indonesia itu gagah tenan ning kultural. Yo gagah ning kultural wae. Naruhan butuh gasiting itu kan butuh banner kok. Sebelah kiri butuh sebelah kiri ning lasem keluarga. Enak kultural lu menangan. Cepat menang. Untungnya aku ikhlas ra ono rasane. Kabeh kersane pangeran ribet. Tapi ini kan hukum harus kita utarakan. Nah, problem hukum ini nanti itu pada level iku Mas, kerajaan. Kerajaan itu repot. Maroiti kerajaan itu repot. Mergo topko. Rungokno nggih Mansur. Topko itu repot. Misalnya gini ya. Warisan kerajaan ya, nak warisan dunia, misalnya aku mati. Iku kan dulur-dulurku Mas Umam Mas Suad jelas maksud Hasan nak cara warisan dunia. Paham ya? Jadi akhun mayit iku maksud apa? Ibnun. Tapi nak riasah ya maksud. Riasah kepemimpinan sangka mbah. Rungokno awas kena Abdul Barok. Misalnya kerajaan Arab Saudi pertama itu kan bikinan Ali Saud. Sehingga menangi era modern kan Abdul Aziz sudah dimulai dari siapa? Abdul Aziz wafat, raja itu Fahad. Fahad itu jenis tokoh anak. Apa Mas? Tokoh anak, kelas anak. Rungokno ya, Pak? Fahad mati iku ora iso ning anake Fahad. Mergo anake Fahad binisbat ning Abdul Aziz Ibnu Ibnin. Apa? Putu. Ibnu Ibnin putu. Sementara angkatan Ibnu iki ono. Yaiku Raja Abdullah, apa? Akhirnya Fahad mati lengser Abdullah. Abdullah mati anake ora iso dadi raja ki Mansur. Mergo anake Abdullah jenenge Ibnu Ibnin. Lengsere ning Adi ya men. Yaiku Raja Salman. Jadi tokoh anak itu dintek. Tokoh anak itu dintek. Senajan itu anaknya lanang. Apa? Anaknya lanang. Mereka waris itu kombah. Mana? Ya rada angel kan. Nah, mulane potensi konflik itu tinggi sekali karena sing anak ngerasa anak rojo, sing adik ngerasa turunan. Oh, komba. Apa? Komba. Sing kerajaan lagi Mansur. Nah, anak faraid dunya gampang. Misalnya faraid dunya, misalnya di dunya kok Jogja. Jan wekku. Ya wes sing waris Hasan. Selesai kan? Tapi nak riasa. Nah, pondok cek fanatik ngono wis do kiri. Do kiri ku mbok anake Kiai Indo, ora mesti dadi kiai. Karena kadang Kiai Indo itu adik. Tokoh adik kan luwih dekat. Iya, adik. Paham? Dong to ini. Awas ora paham. Sini. Nah, mulane iki rumakno ya, mulane kowe nek ora paham wis aduk munisan goblok dadi wis ora malah ngomong. Mulane Bani Abbas itu tahu kuat. Ya mulane ana dinasti napa? Abbasiyah. Mergo Rasulullah itu nasabe kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Zaman Nabi wafat, kinta qala ila rafiqil ala sing cek sugeng Abbas. Berarti Abbas iku Sayyidina Ali ibnu Am. Lah Sayyidina Ali yo ngalah be Sayyid Abbas mergo Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Awas ora paham. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Karena Abbas bin Abdul Muthalib.
Lane terus ana dinasti Abbasiyah. Kok Abbas iku aqrabu idlaan li Rasulillah. Ya, tapi itu kan dari sisi Abbas. Masalahnya Sayyidina Ali di Fatimah. Langsung jadi Rasulullah. Karena itu akhirnya ada masalah. Lebih nakdim no Sayyid Abbas, ono Sayyid nakdim no Sayyidina Ali. Tapi yang di sini Sayyidina Ali orang berdasar Sayyidina Ali, dia berdasar Fatimah. Ya mereka pantas direbut loh, derajatnya Nabi itu keren. Lah anak bapakmu serah keren sih lalu jadi wong ra keren kudu syukur. Mereka nilai perebutannya itu minim. Kayak pondok ra duwe warisane pacul kok. Gede. Sawah mau lurung kok. Mulane wong cilik ora usah komentar pondok gede tinggal mati abai geger ya pantes geger le dul. Wong pondoke gede derajate gede. Sing lucu nek kowe melarat geger. Yang warisan mau pedus guru begitu sawah mau salurung kok anak santri ini saya pengaruhnya gede pantasnya kesunatan jorok pasti beruang cilik orang nyala ngomong gede itu rara rasanya jadi orang gede makanya ketika Jogja dulu Jogja itu warisnya ke anak apa ke adik pernah ada lama diskusi aku bilang gitu. Saya tidak dalam konteks berpikir Jogja atau Solo atau mana saja. Kita berpikir dalam konteks hukum Islam. Ya, atau hukum baru. Kalau kamu tanya hukum Islam, tapi ya ada harus terkait Jogja atau Solo atau Indonesia, ya sudah pakai hukum baru. Tapi kan mereka pasti tidak mau. Kultural juga mau, barat juga mau. Ya, maksudnya saya Indonesia. Kalau gue jajal ya, misalnya. Ayo saya jajal. Misalnya anak ego Safis, kok mbah kowe itu diwarisan. Seneng aku status. Iku mbahmu. Tapi ning bab dunia kiai, nganggo nasab kowe. Mbahmu sapal Quran. Dadi wong Jawa iku wong paling nakalan. Yo ngambil sana, ngambil sini. Jadi misalnya ning dunia kiai, biasanya kan kiai di sana ndung sugih. Ning bab nak ketemu kiai nganggo nasab mbah sing kiai. Tapi nak kok tegale wong mbok sing awak iki tegale wong. Iku nganggo status, iku yo mbahmu. Iya kok kanan kiri kok. Jadi wong Jawa itu dono kabeh lah, pokoknya kanan kiri entuk. Ayo jajal kowe saiki ayo. Ayo rai-rai ngene iki sing aku takok. Sarok item tok ndi ya ben apa. Krungu kabar nak mbah kok bapak senajan ora nasab. Ninggal Tegal Lombok. Anakmu muni putu lho. Tapi kok ning bab derajat dunia kiai. Nganggo nasab sing kiai. Nah itu enggak fair. Adat Jawa itu memang enggak fair. Jupuk sing gede pokoknya sing gede sing untungno cek gede dunia kiai cek donya cek Sing untungno. Sing untungno. Lah saiki pertanyaane dari Imam Suyuti. Isa iku ra duwe bapak. Isa iku gelem ra gelem bin Maryam. Ternyata Isa iku ijek keceluk putu Nabi Ibrahim padahal liwat jalur. Itu. Mane pikirane Imam Suyuti yufidu anna dzurriyyah tatanawalu auladal binti. Ya sawae cara, tapi asal kultural ya. Jadi misalnya kayak aku perasaanku ning dia iku putrine ya atau putra-putrane ya butuh Mbah Mun. Tapi tetep ra iso ning bab waline kan. Jadi kapane ini masalah Mbah Mun masih kondang kaya apa ra iso maleni putri sing sangka putri. Kayak bapak lah. Kayak Abe Bujukul. Abe Bujukul meskipun kiai top lah tetap ra iso maleni pihak. Nggih. Paham ya, Bang? Nggih. Paham ya. Ya padha Mbah Muno ra iso maleni putrine sangka putri ning bab faraid apa? Waliyone karesmi. Tapi ning kultural wong sepakat iku putune Mbah. Imam Suyuti wis tengah-tengah. Lan Imam Suyuti muni, piye dhewe Imam Suyuti? An-nadzuriyah tatanawalu auladan binti. Kowe nek ora alim kaya aku maca iki mesti biasa wae. Mesti biasa ya ora ono rasane pancen ra. Ora rasa. Ya ora rasane. Kalau aku bang goblok ku iri, mesti kok enak ngono dadi goblok. Cara kowe ahli faraid atau ahli idlak nasab ning waliun nikah kan ganjel tenan lho. Kok iso auladal binti diarani wali, wong kok ra iso dadi wali. Tapi kira orang grojal tuh mau kita
Kowe ra dadi wong goblok wis barokah. Barokah kok untuk goblok. Urip kok penak era karo. Paham Mas? Jadi kaya aku sing tak alami lah tak alami. Tasbihah iku Mbah kandung kok wujuku jenenge Mbah Hafid Abbas. Iku tetep resi dadi wali. Kau ketika aku mati waline iku Abdul Ad, berarti Mbah Nur Salim. Mbah Nur Salim lawan aku pindahe ning akun Sakit. Hasan Rawon ning Akhul Ad. Ya seputar ya suami saya Mas Fuad Mas Umar. Dadi mijiatul umur ra kanggo kabeh ning bab waline wali. Wah, gak kanggo kabeh, ora kok Pak. Tapi untungnya nih bab kultural kanggo. Untung tenan Mas nek sing keluarga ki. Dadi cara dolan wis do kiri putus kiri. Cek gagah tenan. Ya saiki setengah-tengah ngono wae ning kultural dilebokno. Ning aulia tazwid. Ora. Paham ya? Dong ya. Mas pinter nah. Dadi iku lah anak kowe gak ning kultural bab rebutan warisan mlebu derajat cukup. Sing kiai. Anong Jawa ora barokah, ana sombong. Wong Jawa sawane sopan, kiai nyucuk nek semantune kiai dipateni bapak. Dadi istilahno anake putune sapa kok? Sing kiai. Putune sing kiai. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dolan budak bodong. Iku mbok wedi lho. Bae penilike wis isin perkarane ketok putune ora patu. Sing lah bapake lucune dukung. Allah kare mulane ora kuat kowe dadi kiai perkara sombong iki. Iku dibrekel. Mestine ora usah ngono. Kok ceritane babar lho seneng. Ana wong alim misale jenenge Saleh. Jenenge cerita yang disarang jenenge Saleh. Kuwi jeneng fiktif kok tenan pokoke ceritane jenenge Saleh. Iku alim alama di pondok Ibuak. Santri Madura itu kultus. Nak kiai ini wali ngono pun bapak. Bapak itu dolan nilai sholat. Sholat ora bener, apa ora bener? Cek ditakwil khilaf orang Madura ditakwil khilaf. Suatu saat ra kena ditakwil mergo nguyuh pinggir sholat. Lagi ditakwil yen masuk khilaf. Padahal pikirannya nak bapak alim berarti baik. Alim itu bapak Ismail. Aku gak kuat takut. Pak Yai, saya ini mau tanya apa? Anda sealim itu kok bapaknya gini-gini? Tapi anaknya pintar sih. Orang tuh bapak itu alim. Mergo di keputusan terpenting dalam hidupnya. Ya aku di pondok nang mulane jadi alim. Sing bodoh iku bagus. Bayu gak mutusno anake mondok, lane nguyuh pikir musola. Tapi bapake senajan nguyuh pikir musola punya keputusan terbaik dalam hidupnya, yaitu anake di pondokno kasil alim. Ora dong, bapakku tetap alim. Buktinya mondokno aku, bodoh iku mbakku. Jadi kiai iki akhirnya ya dosa separuh. Dosa separuh iku mbela bapake tapi kadili. Ya kan bela bapake terjarane alim senajan yo pikir. Ditakwil ora kena. Khilafe sentak maksudnya takwil. Jadi rumono ya, jadi mulane kita tetap mengikuti kitab Fathul Mu'in, Fathul Wahab, pokoknya nak wali ya abun, fa'abuhu, akun apa? Asyakik, terus akun ambil, pokoknya saat terus ya sesuai urutan dalam mazhab Syafi'i. Buat detailnya dia pokoknya itu delok meneni kitab-kitab. Tapi ning bab kultural kita ngikuti tafsir Jalalain. Apa ning bab apa? Kultural nak apa? An-nadzuriyah tatanawalu auladal binti. Jadi cara kultural anakku ya oleh kecelok putus ke kiri misalnya. Ya oleh wae tapi mau secara kultural karena secara nasab jelas gak mungkin. Gak mungkinnya tadi misalnya aku mati walinya neng Hasan. Gak bisa misalnya Habib Wida Sugeng lah gak bisa jadi wali. Jelas ya, jadi ini setengah. Kira tau gajul tuh mau jadi kitab. Jelas ya? Biasa, seropo itu. Nah mulane ojo terlalu ora ngerti. Mulane kena opo sedurunge Sayyidina Ali mimpin itu malah dhisik dinasti apa? Abbasiyah. Kok Abbas iku Am. Sayyidina Ali ibnul Am. Kok Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib.
Nah, sementara Abbas langsung bin Abdul Muthalib. Jadi pertarungannya itu Musa ibnul itu akrab nasab. Nah nganggo Sayyidina Ali lho ya. Tapi masalahnya kan ya wong akeh. Ojo delok Sayyidina Ali delok Sayyidina Ali. Lah mau koyo muni ku wong undang Gus. Ojo delok muni bapak. Iki wis mantune kiai. Akhire diundang Gus tapi raine gak Gus blas. Dadi akeh ning Indonesia iku. Raine ra rai Gus diundang Gus, ternyata mantu. Iya. Kiai itu ojo delok bapak saiki, delok bojone. Kira-kira ngono Pak Wile maksudnya ngene. Ora Gus dipaksa ora iso teman-teman. Masuk duandan resi wis tetep ngono iku butuh pas. Cara pas itu pas-pasno. Ya ben kira dadi apa? Iki mau cerita tapi dunia iso. Lah anak dzurriyyah itu napa? Dzurriyyah itu seperti ya dadi sementing kene wis pokoke anut ora ya dadi apa? Neng bab aulia utaswid kalau balen apa? Bab ikuti aja yang dimungkin saja supaya abun pak abuhu semua akun sakit sak terusé tapi ning bab kultural sab anut nah apa iki anda dzurriyyah tatanawalu auladan binti ya lah Mas misalnya kaya Puan binti Taufik Mas misalnya ada masalah dengan walinya kan Pak Karno kalaupun sugeng kan tetap gak iso jadi wali meskipun seterkenal Pak Karno tapi jadi wali ya keluarganya Pak oke misalnya jadi gak ngefek apa seperti misalnya putri Mbak Yeni kan tetap apapun terkenalnya Gus Dur kan gak bisa jadi wali nikahnya putrinya Mbak Yeni tetap ngangge nama garwane paham ya? Tapi secara putu kan keren putu Gus Dur. Nah, ini setengah-tengah, hukumnya setengah-tengah, ono kultural, ono formal, apa? Aku yakin pas ngaji ya orang mikir. Nggak yakin aja yakin. Belas kan? Nah, ya alhamdulillah ada yang syukur. Jadi nggak tidak sumpah kok. Nak orang Arab ya. Orang Arab malah lucunya nak baik terkenal itu malah gak nganggo nasab bapak itu penculot di orang Arab. Jadi Ibnu Malik itu di bapak ini jenis Qala Muhammadun wa Malik. Itu aslinya jenis Muhammad bin Abdullah bin Malik. Tapi terkenal banget. Akhirnya itu Ibnu Malik itu jenisnya baik. Ahmad bin Hambal itu baik. Orang baik. Sebenarnya Jawa yang oke debah terkenal terus anaknya ra terkenal putu langsung ambil baik. Misal ini putu bangun putu juga. Tapi nanti ngapain terkenal yang gue baik. Semua orang itu foto. Tapi kok suwen. Ini sa Indonesia kembar. Sa Indonesia serah janjian. Oh iya. Kalau ya keren kan langsung baik kan. Baik. Berarti agak mencolot. Atau mencolot orang tua kan bodoh, jadi malah enak. Itu populer. Itu anak kaji nabi nanti mencolot, tapi memang faktornya agak menangi jijian nabi. Kita rumah, awas ya, nggak salah. Kaji nabi nanti mencolot, mas, tapi memang beliau tidak menangi jijian abahnya kan. Ketika beliau 2 bulan di kandungan kan abah kabundut. Yang mendidik beliau seperti itu memang semuanya Abdul Muthalib. Makanya beliau itu yang menamakan dirinya, yang walimah kitannya semuanya. Kan ada yang wakilah maktunan biadininya kan wakilah khotanahu setuju berdasar wilayah. Makanya Nabi nanti ngendikan ana nabiyun la kadzib. Baleni ana nabiyun la kadzib, ana Ibnu Abdul Muthalib. Jadi ana nabiyun la kadzib, ana Ibnu Abdul Muthalib. Aku ora ngarah bodoh. Delok aku iku anake sapa? Anak Abdul Muthalib. Abdul Muthalib tokoh Quraisy yang terkenal gak tahu badone. Apapun daruratnya gak tahu badone. Gak ada orang sekomitmen Abdul Muthalib. Lalu dewe Nabi, anak Nabi Nakadib, aku pun Nabi orang bodoh. Kita arah percaya dulu mbahku sok. Aku anak Abdul Muthalib. Jadi orang ini anak Ibnu Abdullah tapi anak Ibnu Abdul Muthalib. Nah, jadi orang kok orang ganggu bapak itu orang sanate, bukan Nabi tahu. Jadi kita warai ngaji yo. Jadi nak bapak merasa terkenal, dia menculot ini bang. Sebelum lebih goblok lah.
Kalau goblok menculat nari bae. Nak ora kabeh yo bani Adam. Jelas stop. Jelas stop nabi. Yo dadi nak bapak ora kena didol, mbahmu ora kena didol, buyutmu ora kena didol kabeh langsung bani Adam. Wis jelas keren. Lah pangeran wis pirsa nek ora keren nanti ya bani Adam. Menculat bapak itu ora kena, mbah ora kena, juga ora kena kabeh. Bani Adam. Bener tok silsilah. Jadi pokoknya kalau kepengen semua yang mencintai saya pokoknya nak yang bab wali nikah itu anut bab aulia utazwid yang kita mungkin wah. Tapi yang bab kultural dewe bangun untuk mana anut adat Arab itu adat Arab itu banuhuna abnaur rijalil abaidi jadi mbah itu orang keputune. Jadi orang adat Arab anak ibu saya rata anggap putu. Perkara ini engkau ngaku nasab bapaknya. Terus bapaknya kan orang Arab tok aku. Paham? Lan jarang Arab babuanuna abnaur rijalil abaidi. Engko anak-anak songkok anak wedokku itu wong liya. Iku adat. Iku bangun Pak seneng pol gak adat Arab ning bab iki. Mergo buktine Rasulullah nak manggil Hasan Husain ya bening apa? Ya bening anak. Iku nunjukno anak Nabi ku tentang adat Arab. Sing wong ora oleh intisab ambek anak kok bejo. Dan Nabi malah ngetokno nak nambeli Hasan Husain itu. Ya bener. Jadi orang ono ning riwayat Nabi manggil putu ora. Ku ape riwayat nak nimbali iku. Ya bener. Ya. Jadi iki setengah-tengah ya. Jadi ku yo ngaji apa? Apa aulia fit taswid sing resmi no. Sing resmi tapi yo ngaji apa? Kultural. Atau misalnya tadi nasab jadi malah aman. Semua yang musola. Wasik wakaf. Fa'i yakfur biha haula. Fa'i yakfur mongko lamun dadi kafir ngafiri biha kelawan ikilah nubuwah. Biha di salah satu tegese kelan ikilah barang telur pada apa kitab hukum nubuwah. Sopo haula penduduk Mekah. Kowe coba rujukno mengkono-mengkono lewat tok ngarep. Padahal ngarep bakatane para nabi. Mulane tak arani wakaf kudu mbok wakafno. Mungkin arah wakafno ngene Mas, ben ngrujukno fa yakfur mongko lamun dadi ngafiri biha ing hadis salasa. Sapa haula mengkono-mengkono iku rujuke ning para nabi. Mulane tak kon wakaf. Kowe ora ro karepe kok. Dadi sapa haula penduduk Mekah. Dadi rasa rujuk ning mengkono-mengkono. Kok nak mengkono-mengkono? Ambiya. Ya dadi kudu mantep tok. Apa? Ahli Mekah. Jadi fayak pun mengkolamun ngafiri dia di salah sosok haula mengkono penduduk Mekah. Maksud itu urun ahli Mekah. Berarti ini khawatir. Iki culun-culun nak rata ke idomir. Ya culun-culun nak rata ke idomir mesti rujuk nol. Yang ambiya berarti terjemahannya ini. Para nabi itu orang yang tak kasih kitab, hukum dan nubuah. Dan jika para nabi itu kafir, prono kan? Nah, iya kalau gak dikasih penjelasan kan jika para Nabi. Ya para nabi adalah orang yang tak kasih kitab, hukum Dan nabi ya. Jika para nabi itu Kafir. Wah perkara, gue sing kafir halus nama. Tapi itu kayak apa? Para nabi adalah orang yang tak kasih kitab, hukum dan jika para nabi itu sudah taruhan benarnya karena tak kasih kitab dan hukum dan nubuah, kok kafir Mekah tetap kafir kebangetan. Jadi nak terjemah, jadi muter-muter. Ya, para nabi itu jelas benarnya karena tak kasih kitab, hukum dan nubuah. Jika sudah taruhan benarnya kok tetap kafir Mekah, mengkafiri. Jadi nak mana nih menurut aku pidato. Tapi kebuletan lah pidato menurut. Kon pengajian ibadah. Delok wae kiai. Ibadah terakhir nyangon kiai. Yang penting yang terakhir. Maklaran kabeh. Fayak pur mongko lamun ngafiri dia kelawan nasa sapa haula penduduk Mekah. Cuma nani mengkono-mengkono, nak mengkono-mengkono balik nih. Ambil. Ahli Makkah tersebut itu Mekah fakat wakal nama teman-teman harus masrano kita ingsun dia kelawan ikilah hadis salasa arfutna tegese wis gawe serep ingsun lah hadis salasa kauman ing kaum lai sukang ora ana sapa kaum dia di salasa dikafirin lan kafir
Dumte kaum al-muhajirun biro-biro muhajir wal ansor lan biro-biro. Artinya gini, jika penduduk Mekah tidak menerima kitab, hukum, nubuwah, maka saya juga menyiapkan kaum yang mau menerima, yaitu orang muhajirin dan ansor. Jadi kamane pangeran dengan sifat takaburnya, karena takabur bagi Allah baik, menurut ingat sifat takabur bagi Allah itu baik. Dari pangeran, wes penduduk Mekah raiman Allah, sing gelem iman lucik pirang-pirang. Kok tuh pas ngamuk desa iku ora undang aku lah, yang paling mesti desa liyane sih. Oke. Pas mutung mesti muni. Nah, itu. Tapi barang iki balik nek ulaika balik ning ambiya. Mulane Abdomir. Ulaika iki balik ning ambiya. Ulaika te mongkon-mongkon para ambiya. Nah, iki balik ning ambiya. Berarti mau dikat ning fa'iyakfur apa? Fa'iyakfur. Mana ngaji deh guru wis. Mulai mantap alam apabila sehat pas seru. Tambah guru nih. Lain wis tampil berarti wis. Yang ora tau ngaji ora siri Quran, akhire ora karu-karuan. Ngobrol ae kok mil kuliah nang ben. Ngono ora tau bantah, karo ora iso kok bantah. Bantah sing level, karo apa? Ora iso. Ulangi alif ba ta. Ulang sik apa? Coba bantah-bantah juga apa? Nah, cara Bisri Bali maksud masyhur. Nah, ono wong ora tau ngaji kok fatwa. Kon ngejame fatwa. Kata-kata mendemang mata. Masyhur Bali maksud Bali Bisri jargone. Nah, ono wong ora tau ngaji kok fatwa. Hukum ini kan mulang itu. Kon ngajine turutan apa? Fatwa. Lalu surat An-Nur Al-Mamal kata paham ora hafal ora. Ya iku kan tolong kemeja. Ekstrim wis. Marah lah. Dia ekstrim wis. Apa itu lagi? Semune aku. Nah aku tetep wong alusan. Wong alusan di murid kasar cerminan gurune. Ora watak koma. Segawat. Iki rada Cina ning kene iku rada. Wis nemen kok. Wis liar saiki rada. Cina. Ya jadi ngaji. Mergo koyo ngene iki Mas, mau ulaika iku balene ning ambiya. Padahal ula. Nah, misalnya nuruti domir misalnya jenenge domir balik ning mutaqaddim. Mutaqaddim mbahmu fa ya furja ora mutaqaddim to poro. Iya, sembrono. Mulan bener bakare domir balik ning domir ora sampe mutaqaddim kan pokoke domir balik ning domir. Nah balik mutaqaddim kan haula balik ning ndi? Ambiya berarti nabi itu adalah mereka yang tak kasih kitab, hukum dan kenabian. Jika para nabi kafir maka yo kacau. Nak nabine kafir munasib. Mulane penting ngaji ku penting. Kita kudu keyakinan kabeh nabi ku maksum. Dadi ora kebayang menjadi kafir. Kalau yang potensi kafir ya umatnya nabi, yaitu penduduk Mekah. Terus ulaika tapi balik neneng ambiya. Musonab yo kober. Mulane ning sawi ulaika il ambiya. Kok nak gak didomir gak diketokno mesti do salah paham dadi. Bualene Mas. Ulaika te mengkono para ambiya iku aladina wong akeh hada kang ngekeki petunjuk hum ulaika sapa Allah fa bihuda mongko sebab kelawan tok petunjuke ambiya etoriki tekse dalane ambiya ngatapi sange tauhid wa sabri lan sabar iktadi anu tasira biha isakti lan hak sakta waqfan ing dalam tingkah waqaf wa waslan lan ing dalam tingkah wasal kira kita iktadi kesan tapi ya ana kira kita wong mosok hak sakta waqfan apa wa waslan normale apa sakta itu pas apa waqaf, nah wasal kan kudune dibu. Mulane wa fi qiraatin bi khasfiha wasla. Normale hamzah wasal kan apa? Nah, wasal dibu. Berarti fa bi huda umum tadi. Kul bi huda umum tadi kul langsung. Kul ngucap sira li ahli Makkah maring penduduk Mekah la asalukum ali ajra. La asaru lan jaluk ingsun alaihi alal Quran. Mesti alal Quran ing atase mulang Quran aku ora njaluk ajron ing opah apa wae. Tidak iswani mulang Quran ini wani raja lo upah. So raja upah umrah, yo raja upah apa? Kau yang ngaji ya ngaji. Kalau ngaji jenengan itu serasa seneng soan, serasa seneng hormati karep-karepmu itu ngaji juga dari penting. Aman loh. Gue sebenarnya entek.
Kowe mulyakno ke dira mulya kok mulyakno wong. Mulyakno jatah mulyakno aku pek dhewe wae. Kowe ku dhewe ora mulya, pek ngono kuwi. Wong mulya pas-pasan kok enak aku mah. Pak gue ngangkat awakmu apa dhewe wae. Ayo, aku tak mulyakno kiai. Berarti jatah mulia pek dhewe. Wah, Nabi kabeh nak mulang Quran ya la asalukum alaihi. La asalu rajal ingsun kumeng sira kabeh alaihi atas Quran adon ing opah utawa imbalan. Tu nihi kang paring sira kabeh in dua. Ora ana te Quran ayi mal Quran iki ora ana te Quran iki lagi kecuali dadi nasihat, idotun mesti dadi nasihat lil alamin betul saalam. Lan kula eling gawe bangun kena apa akeh wong alim tiga orang Arab. Wiling-wilingan nak Quran itu illa zikra lil alamin. Andekan yang alim hanya orang Arab kan layak kan mereka punya zakir, punya mudakir. Mereka orang apa? Arab. Tapi Imam Ghazali itu orang Tus itu Ajam. Imam Sibaweh orang Persi. Persi itu Ajam. Syekh Nawawi itu orang Banten juga. Karena Quran dari awal lil alamin apa? Jadi giling-gilingan Al-Quran milik seluruh dunia mesti ana wong Ajam sing alim alam. Soal orang milih kue urusannya pengiran, tapi sakjane itu ono jatah, ono kuota, apa? Ono kuota. Jadi mesti Allah gawe wong Ajam sing alim. Kok giling-gilingan nak lil alamin. Jadi mak kuota ini sopo itu oleh daftar ya paham ya. Itu nggak Imam Sibaweh Persi. Imam Ghazali wong Tus ya Persi. Imam Ghazali malah wong Uzbek, wong Rusia. Alimnya ngono juga. Jadi soalnya orang alim itu Jonegoro, ini soalnya alim pidato. Pokoknya lil alamin apa? Bahwa ilmu ini tak bagi dari pikiran sa'alam. Sa'alam. Mereka nak sing alim ngomong tok kesane Quran itu mau milik aras. Anak wong tiga wong alim. Enggak, saiki sing pengarang sarah muslim yang apik. Wong iki urip. Sakit nyari muslim. Ya era yang modern. Masjid yang sakniki. Di Sudan itu masih banyak orang alim. Asik. Di Uzbek masih banyak. Saya kemarin di Malaysia ketemu beberapa mufti itu orang Uzbek. Luhutnya Uzbek. Uzbek itu malah Uzbek. Imam Bukhari orang Uzbek. Samarkan sebelah golongan Sunan Bonang, Sunan Ampel, Morokondi, yang Tasken yang itu. Uzbek. Wes wong Uzbek Morokondi, gue tak tahu. Kita ya jadi apa? Wakai wong alim itu Sunan. Wong kula nak ambil silsilah keluarga Lasem ya kudu nanti. Tapi sedikit yang Lasem Mas, maksudnya yo rasa tersinggung kok didikane wis. Tuban-tuban kok. Jadi orang tuban wis kota wali, iki kok muni kota tua. Ini sudah di wa qaruna ataruku itu lebih qolatu amalan saleh. Wa qarasa kota wali ini jalan kota tua ya. Itu kompetisi. Kadang kombinasi wali ini tetap wali, menjogo macam-macamnya ya semoga lagi innalillahi pengeran sekolah tu amalan solihah wa akhirahu saya mengeran bersama. Jadi orang ngomong alim kecuali porsi sebagian kuotanya itu diberikan orang wiling-wilingan nak Quran itu ya sama kalau Mbak Mahfud termas itu pulau delok teng silsilah Mbah Mahfud buku resmi keluarga terus itu dari Jaya 5 mulanya jadi kemudian Raden Mahfud tapi alimnya sampai seperti itu yang Mekah itu ada yang alim turunan Brawijaya sangat Indonesia dorong itu sangat Nusantara sangat Indonesia sangat Indonesia jadi orang Jawa ya sangat Jawa. Yang Jawa kok berkelas ya. Jadi ulama sing kok Sumatera kok Banjar ya Al-Jawi. Yang Jawa ya orang enggak sapi. Jadi wong Arab sih, iku asal darani wong wetan sekarang ke Malaysia ya Al-Jawi kok Sumatera ya Al-Jawi. Jadi saat wong Kalimantan ya wong Sumatera. Dasar. Al-Jawi. Saiki wae jok era modern rada jadi ya dibenakno. Jadi misalnya saya Yasin bin Isa ya Al-Badani mulai diluruskan. Bisa ora kabeh aja. Kemenang kawak ngono wong alim itu lho. Ora. Ora dadi wong Sunda, saya Nawawi tak wis Al-Banten.
Tapi kadung ra terkenal jadi Sufyan Nawawi Aja. padahal wong Banten. Ora wong kene, maksudnya wong Banten. Tapi wis terkenal itu. Aja. Bisa wong Sunda salah setara itu As-Sundawi. Orang Sunda kalah setara gitu. Tapi memang ngaji-ngajinya sebagian ulama guru-gurunya muncul. Itu orang ulama kecuali intisab ke Sunan Gunung. Jadi saya sempat nanti ngaji Sunan Yunus. Ya tapi sudah generasi ke situ. Ya untuk orang alim itu rata-rata nak sejarah Jawa, nak turunannya Sunan Gunung, ya turunannya Sunan Kudus. Dan Juria itu alim-alim. Tapi ya lain Jawa. Jadi aku macam anak kuotanya, apa? Bil alam itu. Anak kuota lah. Ini daftar itu anak kemungkinan. Jadi jaluk kuota alim contoh non apa? Aja. Non Arab berarti aja. Kan Uzbek itu dua Imam Bukhari ya. Persia dua Imam Sibawai. Terus Afghanistan ada. Ada lah. Jawa ya ada. Jawa yang di Mekah itu berapa coba? Saya syarat. Saya Nawawi Banten, saya Mahfud, saya Yasin bin Isa. Itu musnidul alam, tukang sanad sak dunia. Saya Yasin bin Isa. Jadi wong Yaman, wong Arab, nak sanad itu nganggo alif bin Farid. Karangane wong Padang. Lah saya Yasin bin Isa Al-Fadil ini murid wong Jogja, saya Nur Bakir Al-Jogja. Lalu kalau dhisik termasuk tertarik murid-murid Jogja ini mergo guru-guru itu loh, dari guru kula niku jenenge Syekh Bakir Nur Al-Jogja. Jadi menawa aku lagi cerita sepanjang hidup saya baru cerita. Termasuk aku motivasi, aku mulai cek proses. Jogja itu tahun orang alim ini sebagai Nur Jogja. Tepat, mana Jogja itu saya kira orang darani kota Muhammadiyah, kota modern, kota pendidikan. Tahu dia orang alim, gurunya saya Yasin bin Al-Badani mungkin. Tapi mereka nama kan. Jadi buat nanti di luar tembarang itu buat nanti. Bayang tahu ciluat, tahu belok nyeloro. Boten waktu itu berpengen. Nah, ternyata silsilah keluarga Lasem, keluarga itu sih boten. Jadi berkolasem, Demak, karena udah wali songo nanti. Demak era Putu kan berkonflik kan Demoro Jogja, yang Jepang, yang Indonesia tingkir. Itu terus bagian dulu ya tetap jadi wong alim, golongan Ponegoro, golongan Banur Iman, macam-macam. Baliknya sebagian pasem naik ke sambil dua. Jadi yo pingpong jadi bola. Itu benar sejarah. Jadi yo masih itu ono kuotane. Mergo Quran itu dikro. Dari bangun tetap wong non Arab itu ono jatah jadi alim halal. Gue nanti kapan jatah itu? Insya Allah rahmatnya Allah nggak terbatasi. Jadi kita tenang wae cek. Siapa jatah? Nah apa itu apa? Karena rahmatnya Allah nggak pernah Terbatas. terbatas itu penerimaannya. Ya disoi mengkutai. Yang macam sak gelas apa? Disoi banyak akeh. Bisa dulu. Kota. Lu kalau kali misalnya itu just nom. Itu. Itu zaman Nabi baliku ani walau ayah nak mulang wong pas ayat itu walim sahabat. Iki terus bro. Betul. Sahabat orang sing ngaji Nabi mau 12 dino, rata-rata ngaji ning Nabi mau 12 dino. Kadang mau diulang dari hilaf pemulai itu alim. Orang itu justru itu. Jadi sampai justru itu kita orang perkembangan. Wah, repot itu rodo. Rodo masalah ngaji ini rodo masalah. Kalau waktu itu tentang PC, kalau teman-teman rumah nawa ya, asing radio tafsir tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Ini persis yang sering ngomong. Tapi rasa khawatir Islam orang sing ngurus. PDW mesti orang sing. Kalau waktu itu, balhum mustamiruna alal iman dia. Wal makna la tahzan ya Muhammad ala kufi ahli Makkah. Fa inna man kafara minhum wa baluhu ala nafsi. Wa amma ayatu wa faqad ja'alalaha ahlan yu'minuna biha wa ya'maluna ila yaumil qiyamah. Jadi ayat Allah yaiku Quran. Kowe tenang ya, Mas. Tetep tak rumat sampai kiamat tetep ono wong sing paham Quran yo ngamal Quran ila yaumil qiyamah. Jadi kuota ini jelas orang tertutup, yakin orang tertutup. Ya udah, wa amma ayatu mana Quran faqad ja'alalaha ahlan. Allah akan selalu bikin ada yang ahli Quran.
Wayak malu nak ila yaumil. Iya. Ya, jadi aman. Kuota ini jelas aman. Tanpa batas. Mak gelas udah gede no. Apa diganti gelas? Diganti malah kelangan. Beladi. Ya ini kafir sawi ya. Jadi apa? Wa amma ayat wa faqad ja'ala laha ahlan yu'minuna biha wa ya'maluna ila yaumil qiyamah. Jadi mulane itu goni wali wong tok-tok. Saiki goni mudin Islam yo jalan. Goni maklar-maklar rodok hajina, maklar ziarah yo jalan. Maklar pidato yo. Sarwan kiai ini dorai gial itu tetap jalan. Itu agama sing ngurusi pangeran, ora mubalek yakin. Agama itu pangeran. Wa amma ayat wa faqad ja'ala laha ahlan yu'minuna biha wa ya'maluna ila yaumil qiyamah. Wa ma qadarullah haqqa qadri